10 juta. Cek 50 juta. Alhamdulillah jawah nggih. Nggih. Saderengipun salam amargi niki jawah. Monggo sedaya nderek donga sareng-sareng. Kersanipun jawah enjing punika mbeta manfaat barokah dumateng masyarakat Domban. Leres nggih. Allahumma shayyiban nafi'an. Ya Allah, mugi-mugi jawah niki dadosaken manfaat, mboten beto musibah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Sedaya sampun kepireng suarane kula napa dereng? Sampun ketinggal jelas. Wajah kula sampun ketinggal. Ketok gedhi napa cilik? Menawi sampun ketinggal, sampun mireng suarane kula, sedaya nderek jawab salame kula kanthi banter, kanthi kompak, kanthi semangat. Kersa napa mboten? Alhamdulillah matur suwun. Ingkang kersa jawab salame kula, mugi-mugi panjenengan tansah pinaringan awak sehat waras. Ingkang gadah hutang kula dongaaken mugi-mugi utange lunas. Menawi mboten lunas, mugi-mugi sing ngutangi ikhlas. Dene pada muni amin. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala lana minal aidin wal faizin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Hadratal mutaramin wal mukarramin, wonten ngersanipun sedaya para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, sedaya para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, para haji, para hajjah, para ustadz, para ustadzah, tokoh agama, tokoh masyarakat, wonten desa Domban niku kan dusune, menawi desane si napa? Sukosari. Niki ngajeng mboten napa-napa. Daripada mungkin jenengan kena banyu udan, mungkin lak padha waluk pitak pilek mriki saged ngajeng saged. Dusun Domban, Desa Sukosari, nderekipun Kecamatan Bandungan, Kabupaten Magelang, Provinsi Jawa Tengah, negara Indonesia, benua. Orang ngerapal yang geremuni Oke. Nah, ngeten kan aman teng mriki niki insyaallah. Monggo pinarak mriki lesehan mboten napa-napa Bu nggih. Jes. Kayak wong tamasya pokoke nggih klemprak ya Allah, alhamdulillah. Sedaya mawon ingkang dipun sepuhaken wonten Domban, Sukosari, Bandungan, Magelang. Pangapunten menawi mboten dalem sebataken setunggal-setunggal asma karimipun tanpa ngira-ngira hormat takdim kaula dumateng panjenengan sedaya ingkang saestu dalam takdimi, dalam mulyaaken ugi dalam wantu-wantu barokah ilmu saha doanipun. Aparatur pemerintah, kepala desa panjenenganipun Bapak Haji Muinan. Leres nggih? Beserta seluruh perangkatnya, seperangkat alat sholat dibayar sah napa mboten? Alhamdulillah hadir juga Ibu Kadus pada pagi hari ini. RT, RW, BPD semuanya yang saya hormati dan saya muliakan.
Ketua Panitia beserta seluruh panitia acara pengajian halal bihalal, termasuk pemuda-pemudi dan seluruh donatur acara pada hari ini ingkang kula hormati ugi kula mulyakaken. Boten kesupen ugi dumateng grup apa namanya? Rebana Satrio Gongso dari dari rumah nggih. Masya Allah. Niki kula mboten janjian, mboten niki saged seragaman nggih. Kula mboten gadah nomere mboten. Nggih mboten janjian tapi alhamdulillah kok niki ada ikatan batin di antara kita. Masya Allah. Klambine podo abange, podo nyeneng kene, muga-muga tambah manfaat barokah. Sing paling penting awak dhewe saged istiqomah Allahumma amin ya robbal. Windusari niku tebih napa caket nek saking mriki? Tebih. Ya Allah, berapa jam toh? 4 jam. Iki ado-ado saka Windusari larang napa murah? Ya Allah, alhamdulillah binga saged bisa bertemu dengan grup napa bau dawa sangat Satrio Gongso. Masya Allah, tidak lupa sedaya mawon masyarakat Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi kula mulyakaken. Terima kasih juga segenap banser dan juga garfa yang bertugas pada hari ini. Mugi-mugi barokah Allahumma amin ya rabbal alamin. Sepindah Bapak Ibu monggo kawula panjenengan sedaya niki sami syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Sareng-sareng ngucap kalimat tahmid alhamdulillahi rabbil. Pengajian kok diparingi Jawa nggih alhamdulillah. Kok misal wau badhe diparingi panas nggih alhamdulillah. Lah kok terang yo tambah alhamdulillah. Alhamdulillah sedaya niki nikmat saking Gusti Allah. Napa malih Jawa niku jaa rahmatullah. Teka napa rahmatipun Gusti Allah. Lah awak dhewe tasih diparingi umur, tasih saged dahar, tasih saged ngunjuk, tasih saged melampah mangkat ngaji niki sedaya rahmatipun Gusti Allah. Halo. Nek kula halo jenengan hai, nek kula hai jenengan halo. Halo. Ya. Hai. Kula tangklet jenengan jawab kanthi jujur. Kira-kira wong Domban niki sami gadah hutang napa mboten? Ya Allah, sing pada merantau nggih gadah hutang. Kedik napa kuatah? Ya tersuwun. 1 kali 3 sekawan. Iya. Sing pada gadah hutang angkat tangan. Ayo. Ki jane wong Domban lucu banget ya, duwe utang jan padha bungah kabeh. Niku utangnya pun lunas napa dereng? Niki sing pun berumur tapi dereng nikah-nikah nggih wonten? Bocah nome sing dereng nikah nggih wonten? Sing boten payu-payu nggih wonten? Sing pundi? Ingkang gadah hutang, ingkang dereng ketemu jodone, ingkang gadah masalah. Pertanyaan kula, jenengan wau dalu saged tilem napa mboten? Jenengan gadah hutang yahono yahene niku saged tilem napa mboten? Saged. Jenengan gadah hutang yahono yahene kalu mangan napa mboten? Ling mangan sedina ping pinten? Ya Allah, gone dahar nggih kathah. Ya kalu, ya mlebu. Niki mergo rahmate Gusti Allah. Nek mboten perkara rahmatipun Gusti Allah, awak dhewe utange kathah ora ngara iso turu. Nggih napa mboten?
Wis tua kok ora payu-payu nek mboten mergo rahmatipun Gusti Allah. Wis tua kok ora payu-payu nek mboten perkara rahmatipun Gusti Allah, ora kalu mangan. Nggih napa mboten? Tapi nyatane kula jenengan dengan segala bentuk ujian, bentuk cobaan, tasih kolumangan, tasih saged gujeng, tasih saged guyu, masih bisa berbahagia niki mergo rahmatipun Gusti Allah, kedah disyukuri alhamdulillah. Napa malih siang punika kawula panjenengan bisa berkumpul dalam satu majelis ingkang insyaallah niki majelis ingkang mubarok. Ayo kula dhewe wangi muni niki niki majelis ingkang insyaallah mubarok. Syaratnya setunggal, ayo atine ditata sing diniati pados ilmu sing manfaat kanggo sangungi insyaallah uripe baro ning donya duwite matine husnul khoti ning alam kubur mboten ngesuk ning akhirat padha oleh apa meneh siang niki ngajine karo Alif Zulfia Lutfi wong lemu mblangah astagfirullahaladzim. Ya Allah, alhamdulillah. Mula dalam suwun niki nggih ngemutaken kawula piyambak, ngemutaken panjenengan sedaya. Nggih. Anggenipun panjenengan niki mengadakan acara halal bihalal pengajian. Sing merantau sami kundur sami teng griya mumpung kumpul dadi setunggal balik teng dusune piyambak, ayo padha guyub rukun damel pengajian niki saestu diniati ingkang sae, atine ditata niate ditata tambah terus alhamdulillah. Leng muni alhamdulillah tangane kale diangkat monggo tangane diangkat didokok ning dada sabar. Sepindah malih tangane diangkat ditaruh di dada sabar, insyaallah tambah barokah. Allahumma. Niat niku banget pentingnya pengumuman. Ini suara saya masih terdengar napa mboten? Mriki lho Bu. Mriku jenengan mriki mawon lho, mriki lho. Aman nggih, mriki aman nggih. Aman, sini saja. Mriki mawon mboten napa-napa mriki. Nggih. Pindah mriki mawon kersane jenengan mboten kena banyu udan. Ya nggih. Nyuwun tulung Pak Lurah Munginan niki mbok tulung didongakaken kersane ngudane iki rada reda riyin. Udan ya udan tapi aja deres banget mengko ndak suarane kula kalah karo udan. Amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sepindah malih monggo atine kula jenengan, niate kula jenengan ditata kanthi sing temenanan. Mergo Gusti Allah biji kaula panjenengan dinten niki niku tergantung niate. Jenengan saking griya mun niat temenanan badhe mangkat ngaji, delala dugi mriki ya udan. Niku ngajine fokus mboten fokus, tapi kok mpun niat ngaji, mpun niat kesaenan, mpun ditulis ganjaran kalih Gusti Allah, napa ingkang panjenengan lampahi diitung ibadah. Bu. Alhamdulillah berarti masih terdengar. Halo. Nek kula halo jenengan hai diulangi. Halo. Hai. Niat niku janjane napa ta? Saya yakin panjenengan wis padha hafal dalile kabeh amal kudune diniati. Innamal a'malu binniyat. Tapi sakniki niat niku napa? Ingkang dipun wastani niat niku qasdul qalbi li fi'lil ibadah.
krenteke ati kagem nglakoni ibadah taqarruban ilallah nyedak marang Gusti Allah. Mulane krentekno ati niki ya penting. Nggih. Lah nek jenengan saking griya kok krentek atine, ayo do mara nang Domban, lapo mangkat pengajian aku ngono kepo, pengen weruh endi lah sing jenenge Bu Alif. Kok jenengan niate ngoten, saya yakin sampai sini panjenengan kecewa. Mergo kula Alif Sylvia Lutfia juara 3 aksi niki rupane biasa saja. Suara saya merusak dunia. Napa malih dugi mriki jenengan wau mireng Bapak Lurah matur dumateng Ibu Alif Sylvia Lutfia bersama suaminya. Loh, wis duwe bojo tibake. Bojone kula siji kok, Mas. Suami saya 1, anak saya baru 1, nembe umur 1 tahun. Saya yakin panjenengan kecewa, makanya niat ditoto sing temenanan. Niate ditoto, diniati ngaji, niati silaturahim nggih. Kok panjenengan niate niki sae bakal ditulis ganjaran, diitung dadi ibadah. Sebab niat niku sepertiga ning ibadah. Awak dhewe arep ngibadah niku butuh niat. Halo. Mula mungguhe tiyang ingkang gadah iman, mungguhe tiyang ingkang saged nata ati nata niat. Napa mawon ingkang panjenengan lampahi niku ganjaran sedanten. Awak dhewe tilem ya dadi ngibadah. Jenengan merantau pados arta teng pundi tiyang mriki merantone niku? Teng Jakarta, teng pundi malih? Malaysia, ingkang teng Korea wonten? Teng Jepang wonten. Ya Allah, berarti wong kene duwite akeh. Masya Allah. Lah kok padha duwe utang kabeh ya? Niki jenengan merantau aduh-aduh metu saka desane kok jenengan niati pados nafkah, men ora dadi wong sing njaluk-njaluk, men iso nguripi keluargane. Kalih Gusti Allah dingitung ngibadah. Maka niki nek cara grup rebana kan ngeten. Ini ibadah itu di mana-mana ada ini ibadah itu di mana-mana orang menuntut ilmu, mencari nafkah, makan, minum, tidur di rumah. Bagi yang beriman semua jadi beda. Malih niki bayaran toh nggih? Nek sing niki bayaran mboten niki. Najana mboten bayaran, ayo sing banter. Ini itu ibadah di mana ada ibadah, gini ibadah, gitu ibadah, di mana ada ibadah, menuntut ilmu, mencari nafkah, makan, minum, tidur di rumah. Bagi yang beriman semua jadi ibadah. Begini begitu di mana orang pemudane jamaah tukang son rebanane kamerane penyanyine senyekel emik. Astagfirullah. Ya Allah. Halo, hati-hati Pak, pertunjukan lagi ya. Ya Allah. Bu, kalau nanti dingeten ke garwane kula, suami saya seperti ini. Pas kula cerita, yang
Rekoso waya pengajian kok udan terus. Sing ngaji ya rekoso mergo kena banyu udan anyep kabeh. Sing nyekel mik ya rekoso mergo suarane ngono kalah karo swara udan. Lah ayang embem saya Mas niku langsung ngeten. Ora usah khawatir, al ajru ala qadrit ta'ab. Ganjaran niku tergantung akeh orane, tergantung rekosane nggone awak dhewe. Mula semakin rekoso nggone ngaji, semakin rekoso nggone ngibadah, ngono ganjarane tambah kathah. Janjane jenengan iki wau misal mboten jawah ya pun dihitung ganjaran, tapi kok ditambahi jawah, ditambahi udan, tambah rekoso nggone ngaji, berarti ganjarane saya kata alhamdulillah. Sing penting saestu atine ditata, niate ditata ingkang sae, tapi kula yakin niki insyaallah sedaya ingkang rawuh niki gadah tujuan ingkang sae. Napa malih ketua panitiane, ketuane sinten? Siapa namanya itu? Sinten? Arifin. Mas Arifin jomblo napa pun berumah tangga? Jomblo pun ditah. Yang bajunya biru niku. Ya Allah. Saya yakin Mas Arifin beserta seluruh panitia niki gadai niat ingkang sae. Nggih, mengadakan acara pengajian niki mesti gadai niat ingkang sae. Mboten niate tok tapi kalau sawang saking mriki kadose piyantune nggih sae. Nggih, cobi kula nyuwun persaksian panjenengan sedaya. Bapak Ibu, kireng kinten niki Mas Arifin piyantune sae napa awon? Sepindah malih nderek tanglet nyuwun persaksian panjenengan. Mas Arifin niki tiange sae napa awon? Saderengipun malih nyuwun persaksian panjenengan. Mas Arifin piyantune sae napa sae? Alhamdulillah, kita dongaaken mugi-mugi napa ingkang dados amal ibadahipun Mas Arifin anggenipun mengikhlaskan tenaga dan pikirannya untuk menjadi ketua panitia, saestu amal ibadah dipun tampi kalih Gusti Allah. Alhamdulillah. Allahumma ora Mas nek mati gas ya. Tak dongakno muga-muga umure sampeyan dawa. Barokah Allahumma amin ya rabbal alamin. Bu, lah yang namanya niat antakuna muqarranatan li awalil ibadah. Niat niku dilampahi sesarengan ketika awal ibadah. Benten kalih nadar, benten kalih azam. Nadar azam niku kan ngeten contoh. Yu temriki nek ngundang tanggane napa? Yu, Bu. Apa? Mbak Yu, ya Allah anakku iki ngono daftar TNI Mbak Yu. Wis pokone dongane ngesuk nek anakku kok ndelalah lolos dadi TNI Angkatan Darat. Aku nazar arep poso 4 dina ora ono mandeke. Niate sakniki, azame sakniki, tapi nglakoknone ngesuk menawi putrane bener-bener dados TNI. Beda kalih niat niki wau antakuna muqarranatan li awalil ibadah, dilampahi sesarengan secara bersamaan di awal ibadah. Contone niat wudu, niat salat, awak dhewe wudu niate niki mesti bareng ketika awal ibadah. Halo, ketika kula panjenengan wudu sing dibasuh riyin nopone? Sing wajib dibasuh riyin nopone? Hah? Halo Mas Arifin. Ke sampean yo bendina yo wudu ngono ki to Mas. Masya Allah. Pantes saking mriki wajahe kok bersinar. Ke Mas Arifin, nalikane jenengan wudu sing wajib dibasuh riyin nopone? Lah kok guyu to.
Wudu sing wajib pertama kali dibasuh riyen niku wajahe. Wajib lho nggih, kula mboten matur sunah. Wajib. Yang wajib dibasuh pertama kali adalah wajah, muka. Nek cara wong Pati bahasane rai, nek cara mriki napa? Sami. Rai. Iki raiku iku astagfirullahaladzim. Aduh saka Pati dirai-raimu ya Allah. Yang wajib dibasuh pertama kali adalah wajah. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah fawsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Dene udan Allah lemes banget yakin. Monggo sing banter sing kompak derek buntute kula. Ngoten nggih? Mengke nek buntute kula dawa Mas, jenengan derek dawa. Nggih. Nek cekak derek cekak. Lah kira-kira wong domban iki senengane sing dawa-dawa napa sing cekak-cekak? Siap, derek. Dawa. Dawane sing lurus apa sing bengkong? Mandhet yo ana lurusnya ana bengkonge ngaten nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Mantap. Itu panjang tur lurus. Sakniki panjange panjang sing bengkong. Aja pada salah paham. Lho ngene ngaji Quran dingilmuni namanya ilmu tajwid. Ana sing dawa, ana sing cendek, ana sing dawa banget, ana sing dawane sedeng. Lho ngoten. Ngapa ndadak ana sing lurus, ana sing bengkong? Lah niki yang namanya seni, men ora mbok seni ya kudu ana bengkonge barang. Pokoke manut buntute kula mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak wedhus kecepet ya. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah fawsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Sadaqallahul azim. Masya Allah, insya Allah jenengan kondur pengawasan dados kori-koriah internasional. Ngipi ya muga-muga anak turune Allahumma. Idza qumtum ila sholah nalikane badhe salat fausilu wujuhakum sing dibasuh pertama niku wajah. Lah gene ya kula jenengan kok pertama kali sing dibasuh niki tangan niki sunahipun wudu. Kumur-kumur nggih sunahe wudu. Maka niate wudu niku kula jenengan krenteke teng ati ketika membasuh wajah. Epiak. Nembe nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari fardhon lillahi ta'ala. Ke bocah nom nek apal niat wudu maju tak hadiahi. Mana pemudanya? Niat wudu maju saya kasih hadiah. Hadiahnya kertas warnanya merah. Ada angkanya 1 0-nya 5. Berapa itu? Hafal lek masalah duit. Ayo monggo. Ada yang mau?
Saya hitung 1 sampai 5. Kalau pemudanya tidak mau kita ganti yang lain. 1, 2, 3, 4. Jenengan badhe maju. Lah ngono iki yo mlakune yo pas tak itungi ngoten lho ya Allah. 1, 2, 3, 4,5. Oh pemudinya boleh sini ayo. Ya, masya Allah. Wala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'ali lahida. Madem berikut, masya Allah. Salam dulu, perkenalan namanya siapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Zahra Putri Maulida. Nama panggilannya? Zahra. Zahra. Mbak Zahra umurnya berapa? 14 tahun, kelas 2 SMP. Ya Allah, isih cilik banget yakin. 2012 Bu. Lahiran 2012. Okay. Oh masya Allah Mbak Zahra. Ayo coba Mbak Zahra bacakan niat wudhu. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul wudu alirafangil asari fardhu lillahi ta'ala. Balen. Lah. Pelan. Pelan saja. 1, 2, 3. Nawaitul wudu alirafangil hadasil asari fardhu lillahi ta'ala. Betul? Betul. Iya betul, tepuk tangan. Nek dek mau yang pertama itu ada yang kelewatan ya. Yang pertama mungkin tadi grogi ngoten. Ya. Betul berarti dapat 50.000. Lho kok sik durung lebar kok. Satu pertanyaan 50.000. Mau 100.000 berarti 2 pertanyaan. Yo, sakniki praktekno nggone wudu. Iki endake ngono pancurane ya. Ayo dipraktekkan 1, 2, 3. Asari fardhu ta'ala. Kubur Bu. Basuh hidung. Hah? Basuh hidung, yes, monggo. Ya. Ben upile metu kabeh, terus. Muka. Ya, terus. Ya sembarang, nggih sangarepe jenengan bathuk. Bermuka bathuk ya, ayo terus. Pripun tangan sik apa bathuk sik? Hah? Oh tangan, yo tangan. Sampai situ terus. Bathuk napa? Kupingnya diapakno? Sinten muni dijewar mau. Lah terus bathuk kuping. Kaki. 3 kali. Sampun. Nah berarti iki mau Mbak siapa namanya? Mbak Zahra. Mbak Zahra tidak melihat saya praktek wudhu. Nggih. Sekali lagi niat wudhu niku panjenengan krentek ati sareng kale mbasuh wajah. Mboten pas mbasuh kedua tangan. Ublik mawon itu wudhu alurafil hadatil asuri. Fardholillahi ta'ala. Ada seperti itu. Jenengan cuci tangan. Badhe niku panjenengan ketika membasuh wajah baru niat nawaitul wudu alirafil hadatil asghar. Tadi nggak merhatiin Bu. Apa? Tadi nggak merhatiin lagi HP-nan. Oh tadi tidak melihat. Lagi HP-nan. Oh lagi HP-nan. Barang diterangno lagi HP-nan, barang dia duit maju Pak. Nggak apa-apa. Yang penting sekarang udah tahu ya. Nggih Bu. Berarti niat wudhu dilakukan barengan kali mbasuh muka. Muka pinter 100.000. Oke. Dirasa dibanting lho Mbak. Iya sebentar. Nggawa duit apa ora ya? Mboten usah ngincen sampean. Iya. Nah niki untuk Mbak siapa tadi namanya? Mbak Zahra. Terima kasih sudah berani maju nggih.
itu ilmunya dipraktekkan. Siap, berarti niat mau ada di hati, kerentek hati, pas wudu berarti niate bareng kali basuh wakaya. Terima kasih ya. Sami-sami Bu ya. Nggih, monggo. Ya, nggih, matur nuwun sami-sami. Kula nggih matur nuwun. Wong sing tanggo nyangoni sampean ya duwite tanggane sampean dhewe. Sallu ala Nabi Muhammad. Lho niki kados sepele, kadang sok disepeleaken kali tiang-tiang. Nggih napa mboten? Tapi niki babakan fikih nggih penting. Maka perlu yang namanya pados ilmu. Salat nggih ngoten. Niat salat kerentek teng ati niku nalikane napa? Nalikane kala panjenengan takbiratul ihram. Allah, ketika muni Allah, ketika tangannya diangkat, lesannya berbicara takbir, maka hatinya kerentek niat salat. Karena tadi niat niku antakuna muqarronatan di awalil ibadah, dilampahi bebarengan secara bersamaan di awal ibadah. Dugi mriki paham? Dugi mriki paham? Mugi-mugi saged manfaat barokah. Dugi ngriya sami dilampahi. Amin Allahumma amin. Iki biasanya rampung jam pinten? Apa? Sak kesele? Sak kesele napa jam pinten leh? Lah kula mirengi ngoten tok leh. Ya Allah, shollu ala Nabi Muhammad. Niku tentang babakan fikih sekedhik sami dilampahi. Dados niat niku panci saestu menentukan bagaimana malaikat mencatat amal kita. Jenengan upyuk gebyur rai, gebyur tangan kok mboten diniati wudu, ya mboten ditung wudu. Jungkir walik tapi kok mboten diniati salat, ya mboten diganjar salat. Nggih. Tapi jenengan upyuk gebyur banyu niki teng rai kok jenengan niati wudu, nggih ditulis ngibadah panjenengan wudu. Mergo niku niat niku sepertiga ibadah. Awak dhewe badhe ngibadah niku butuh yang namanya niat pramila. Monggo sepindah malih saestu diniati kesaenan acara pada pagi hari ini. Jenengan niati ngaji nggih monggo, ditambah niat silaturahim nggih ganjarane ditambah, niati srawung karo tanggane yo ditambah malih ganjarane, tambah kathah tambah sae. Alhamdulillah. Amin Allahumma amin amin ya robbal alamin. Niki dinten apa niki? Rabu pagi ayo podo budal ngaji. Kok Allah lagi zikiran kok Allah mbak dek wangi ngono. Ulangi. Rabu pagi ayo podo budal ngaji, lenggah sareng masyarakat pundi niki? Lenggah sareng masyarakat Domban Suko Sari, niat ngaji pados ngilmune Gusti. Mugi-mugi bisa dadi wong pinuji. Sing bayaran jajan. Rabu pagi ayo podo budal ngaji. Ya Allah. Lenggah sareng masyarakat Domban Suko Sari, budal ngaji diniati pados ilmune Gusti. Muga-muga bisa dadi wong pinuji. Selawatan Allahumma sholli
وسلم على سيدنا ومولانا محمد دائما بدوام ملك الله. Iki piye? Iki piye iki? Wong tuwa yen bengi nangis wae amarga wedi karo jenggote. jenggote sinten nih Pak? Jenggote siapa? Kok wong tua rabi perawan? Wong tua rabi perawan. Rano sing gelem Bu perawan dirabi wong tua. Jodoh. Alah ya Allah, lah nek niku wau dudone tuwane ngono modelan Pak Lurah ngono ya. Perawan-perawan yo gelem kabeh alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki piye? Iki piye? Iki piye? Jenengan ngoten. Ayo. Iki piye? Iki piye? Iki piye? Wong tua ra iling pangerane. Bocah enom padha lali tanggung jawabe. Ora wedi marang siksa pangerane. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Pemimpin podo ilang dene muni akale jenengan. Pemimpin kok ilang akale? Ki padha ngenyek Pak Lurah jenengan Bu. Lho, mergo wong kok ilang akale padha wae kaya wong edan. Lho Pak Lurah banget waras niku. Pemimpin podo ilang adile. Wong sugih podo ilang lomane. Fakir miskin podo ilang sabare. Akeh wanita podo ilang wirange. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Sallu ala Nabi Muhammad. Alaihi. Terus niki wau nggih siiran, nggih puji-pujian, nggih wonten selawatane ngoten nggih. Jenengan nggih nek remen nggih monggo sami nderek selawatane dipun niati mawon selawatan. Insyaallah dadosaken kalau panjenengan niki gadai ati ingkang tenang. Amin. Muga-muga ya Allah ingkang wau purun nderek mau selawat diparingi urip sing tenang. Duite pirang-pirang. Amin. Bisa nganyari gelang. Amin.
Muga-muga ora ana sing duwe utang. Amin. Barokah sholawat muga-muga ingkang kagungan masalah ilang. Amin. Ingkang sami gadah dosa nggih dosane ilang. Amin. Ingkang sami gadah penyakit nggih mugi-mugi penyakite ilang. Amin. Penyakit pilek ilang pileke. Penyakit watuk ilang watuke. Penyakit panas ilang panase. Penyakit meripat ilang. Astagfirullahaladzim. Ilang mripate. Ilang penyakite Allahumma. Amin. Lo ternyata dawuhipun Kanjeng Nabi bahwa sholawat yang kita baca niku saged nglebur dosa. Maka Kanjeng Nabi dawuhaken aktsirus sholata alayya fa inna sholatakum maghfiratan lidzunubikum. Allah. Ayo padha akeh-akehna sholawat, mergo sholawat niku wau saged nglebur dosane kula jenengan. Niki mergo saking apiane Gusti Allah Bapak Ibu. Moga mriki saged nggih. Nggih. Saking pundi niki? Pundi? Magelang. Udan. Yes, pokoknya niku lah guys. Yang penting podo-podo Magelangnya lah ngoten tau nggih. Oke ya Allah, alhamdulillah. Nggih. Pokoke tikar sing wonten didalke mboten napa-napa. Urusan kok kotor, rusuh mungkin saged diumbah ngoten nggih. Alhamdulillah. Niki nek mboten keranten Gusti Allah niku apian teng kula jenengan, Bu. Dosane awak dhewe banget kathahe. Bendina mesti awak dhewe niki nglakoni dosa. Nggih napa mboten? Sing ngrasani tanggane, ala sing ngamuki bojone, ala sing ora sabar ngemong anake. Wonten napa kathah? Wong wedok mriki gene ngamuki wong lanang napa mboten? Mboten nate nggih? Masya Allah, bocah lanang mriki nggih apian sedaya nggih. Pemudane nggih ahli ibadah. Masya Allah, gak tau ninggal sholat babar belas. Alhamdulillah, gak percaya. Yakin seyakin-yakinnya mboten nusadatan jenengan kula mawon bendina mesti nglakoni dosa. Sing tem mriku gadah dosa, sing tem mriki nggih kakean dosa. Tapi wong Gusti Allah innallaha ghafurur rahim. Bukan hanya sekedar ghafurur rahim, bahkan afuwun ghafur. Gusti Allah akan menghapus dosa kita, Gusti Allah akan mengampuni dosa kita. Banget api aneh Gusti Allah. Banyak cara yang bisa kita lakukan kersane saged nglebur dosa, termasuk mau sholawat. Lho aku ra iso sholawatan sing apik kok bali ora kudu apik. Sing penting jenengan sholawat niat muji Kanjeng Nabi. Arep-arep nyapu ngono ya karo mau sholawat saged sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Jadi petani kok tandur sak cublekan wacana sholawat sallallahu ala Muhammad. Sapa muni rampung-rampung. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Lho niki saged mlebur dosa. Saking saene Gusti Allah malih kawula panjenengan menungso diparingi 1 bulan full niki bulan ingkang saged nglebur dosane awak dhewe inggih menika wulan Ramadan ingkang sampun kawula panjenengan lampahi. Lah niki piyantun Sukosari kala wingi Ramadan sami poso napa mboten? Sami siam nggih. Alhamdulillah pemudane nggih sami poso. Posone jangkep napa bolong? Bolonge cilik napa amba? Ya Allah. Lah nek bolonge amba niku nambele ngagem napa? Triple. Ya Allah Gusti. Halo. Iya, masih nyaut. Hai. Semuanya masih bernafas. Masih. Berarti tasih urip. Amal ibadah ingkang kula panjenengan lampahi di bulan Ramadan kala wingi napa mawon niku saged nglebur dosa.
Maka sinten engkang kalau wingi teng wulan Ramadan purun kelampai amal ibadah sedikit pun jenengan keluar dari bulan Ramadan wonten wulan Syawal punika panjenengan terhindar terbebas dari yang namanya dosa. Dosane wis di ngapura Gusti Allah, Bu. Bukan hanya sekedar di ngapura tapi afuwun niku dihapus. Menawi ghafurun niku dosane tasih wonten tapi ibarat kata Gusti Allah niku nutupi. Nggih. Tapi afuwun Gusti Allah niku bener-bener menghapus. Diilangno dosane awak dhewe. Maka teng wulan Ramadan para kiai ngajari kula jenengan kon ngakeh-ngakehno donga Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mboten ghafur mboten tapi sing diagem niku afuwun, peranten nyuwun ya Allah ilangno dosane kula ya Allah. Hapus dosa saya. Nek dosa pun dihapus berarti awak dhewe suci, resik. Resik niku nek cara piantun mriki bahasane napa? Sami nggih? Bersih. Lah gaya banget jokin bersih ya. Nek cara tiyang Pati niku resik ngoten, Mbah. Bersih, resik. Bersih, resik, suci nek cara Al-Qur'an bahasane niku tazakka. Mula tiyang sing bener-bener dihapus dosane Gusti Allah suci, resik niku bakale bejo. Qad aflaha man tazakka. Bejo banget piantun-piantun ingkang suci, piantun-piantun ingkang resik. Lah wong sing diarani tazakka niku sing pripun Bu Alim? Napa niki kula termasuk wong sing tazakka? Napa kula niki pun termasuk piyantun ingkang suci? Maka dipun terangaken wonten Durratun Nasihin, tiyang ingkang dipun ustani tazakka niku kathah. Kula mboten terangake kata-kata mergo sampun jam 12 kurang 10 menit. Temriki duhur jam pinten? Duhur temriki jam pinten? Jam kalih. Menawi duhure jam kalih asare jam pinten? Gangsal. Asare jam gangsal ngono maghribe jam pinten? Setengah 7. Ya Allah, kalau terangaken nek mboten tiga nggih sekawan, menawi cekap wektale, menawi mboten cekap wektale bisa dipanggil lagi tahun depan. Aduh teh akeh kok. Pemudane lho perantunan kabeh. Tak delok ngono ya sak ya kandel kabeh. Kuwi kandel duit apa kandel kertas ngono aku ya gak paham. Maka yang dinamakan tazaka pertama niku piyantun ingkang purun kelampai zakat. Pertanyaan saya, niki masyarakat Domban, Sukosari pada umumnya, kalau wingi panjenengan sampun zakat fitrah napa dereng? Alhamdulillah, zakat fitrah niku wajib kagem sinten? Pribadi kagem tiyang muslim, syarate napa? Hah? Mula tiyang diwajibno zakat fitrah niku syarate menangi 2 perkara. Pinten? Setunggal kedah menangi wulan Ramadan, nomor kalih kedah menangi malam riyaya. Malam riyaya nek cara Pati bahasane malam bodho. Wonten ingkang matur malam takbiran. Nek cara bahasane Sukosari napa? Sami nggih? Sami. Lho misal Bu Alip, tanggoku iki ndelalah ngono wayah bodho ana sing sedok. Nggih? Ten mriki wonten takbir keliling napa mboten? Takbirane teng pundi? Teng masjid. Teng masjid teng musala. Niki ndelalah masjidnya pun takbiran. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Rame takbiran, tiba-tiba rampung takbiran ana pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ana pengumuman salame model ngeten mesti langsung rame. Sapa sing mati?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kondur wonten ngersanipun Gusti Allah Bapak Solikin. Loh, ada yang namanya Solikin? Tiangnya tasih gesang. Tak ulangi surah Solikin sampai ya. Sampun kondur wonten ngersanipun Gusti Allah Bapak Joko. Wonten? Dalam? Oh mboten enten buntute niku Pak. Ingkang sampun kondur wonten ngersanipun Gusti Allah kala wau bakdo Isya. Bakdo Isya. Tepatipun jam 8 dalu. Insyaallah pemakaman niki dipun lajengaken mangkin jam 11 dalu. Sinten ingkang badhe nderek hormat terakhir monggo sami rawuh wonten dalemipun bapak punika. Nah niki. Berarti Bapak Joko ingkang sedo niki wau teng malem riyaya, teng malem takbir tepatipun jam 8 dalu niki tetep wajib nglampahi zakat fitrah. Kenging nopo mergo Pak Joko niki menangi Ramadan nggih menangi malem bodo najana gur sekedap tok. Lah kok sedane delalah sonten nggih. Badhe asar sedo nggih utawa badhe duhur niki sedo. Berarti Pak Joko niki wau mboten wajib zakat fitrah. Soalnya beliau hanya menangi bulan Ramadan tapi mboten menangi malam bodo. Paham? Bayi nggih ngoten kok misal niki piantun domba nggih. Malam riyaya mari isya kok ana wong sing lairno. Siti delalah barbabaran. Siti wonten mriki. Endi Siti? Oh niku Siti. Ibu Siti kok ndelalah niku babaran. Anake metu pas jam 09.00 dalu. Napa wajib zakat fitrah? Mboten. Soale bayine niki wau hanya menangi malam bodo tok tapi mboten ngrasakno wulan Ramadan. Kejaba Bu Siti lairane tasih teng sasi poso. Najano tanggal 29. Tanggal 29 poso Bu Siti babaran. Umure anake nembe 1 hari, nembe setunggal dinten, tapi yo menangi sasi poso, nggih menangi malem bodo. Najana umure gur sedina niku wajib zakat fitrah. Paham sampai sini? Tapi nek kula ningali panjenengan sedaya niki piyantun ingkang sampun sami nglampahi zakat fitrah. Nek zakat mal pun jenengan lampahi napa dereng? Oh, mboten gadang. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mulane wong sugih ku ya rekoso mikir zakat mal sing sawahe akeh kok gadah bengkok kathah panene pari kathah kudune dizakati. Lah nek sing sawahe gur sethithik waya panen yo malah dipangani tikus. Teng mriki wonten tikus mboten sih? Ya Allah, berarti tikus Magelang karo tikus Pati nggih sami kathahe. Masya Allah, ya wis ana setrume ngono ya ora mati-mati niku tikuse. Kadang sing kesetrum malah sing gadah sawah niku. Ya Allah, delala tanggane padha panen kathah awak dhewe niki wau mboten panen mergo dipangan tikus. Tapi terselamatkan dari zakat mal. Mulon jenengan diparingi panen kedik ngono diambil hikmahnya. Oh, mungkin nek pariku akeh aku durung iso nglakoni zakat mal niki. Maka kula panjenengan sedaya teng wulan Ramadan ugi teng sasi Syawal sampun diajari Gusti Allah dikongkon dadi wong sing loman lewat dengan cara zakat fitrah. Kula jenengan diajari sedekah kersane mboten dadi wong sing pelit. Tiang mriki sing pelit nggih wonten? Mboten wonten nggih, mboten wonten. Sing muni kathah mau pundi. Kula tingali nggih kadose wajah-wajah dermawan semuanya. Tiang niku nek loman, Masya Allah. Inna sakhiyu
qaribun minallah qaribun minal jannah qaribun minan nas ba'idun minan nar. Wong nek loman disenengi pangerane, disenengi surgane, disenengi tangga-tanggane, sing ora seneng gur siji tok nerakane. Tapi wong niku nek pelit, pelit, ya Allah mulai merantau, yo nganyari mobil, ora tanggane mlengos. Ora lepel blas ora dundum apa-apa THR ya ora nyangoni dulur ya ora nyangoni wong tua ya blas ngoten niku wonten jajan nang dhuwur toples yo sithik jare ning go iman ling nyambut gawe niki wong modit pelit bakhil mekikil upel metu mawon go heman niki banget pelite mula nek modelan ngeten niki najan omranto arep diajak gotong royong ngeten niki klungani Kang ayo mulai yo suwe kira mulai nang desa ya dengaran pengajian kangen nggih karo tangga-tanggane ora Kang ora iso mulai Kang ra duwe duit nggo tuku nganu tiket pesawat regane larang aku nang kene wae aku barang tahun ngarep dalah gak ana pengajian mulai modele wong sing pelit wong sing pelit niku ya Allah ba'idun minallah ba'idun minal jannah ba'idun minan nas qaribun minan nar adoh saka pangeran adoh saka surgane Gusti Allah mesti adoh saka tanggane saya yakin wong domban najane ana wong sugih kaya apa tapi kok pelit jenengan remen apa mboten remen apa mboten mboten ora bakal disenengi wong niku nek wong pelit maka sepindah malih kalau wingi teng bulan Ramadan secara tidak langsung Allah mengajarkan kita untuk menjadi orang yang dermawan lewat sedekah yo lewat zakat padha dundum takjil lho niki nggih critane sedekah iku lho jenengan saged nggih nolak balak nggih saged dinggo ngleburke dosa kula jenengan sedaya Allahumma amin ya rabbal alamin mula ayo padha sregep sedekah halo Hai. Ken jenengan lagu-lagu ngeten iki seneng mboten sih? Nah, Ramane lagu napa cah? Campur sarinan, dangdutan, solawatan, koplonan, napa regenan, ya Allah jajalan rindunya padamu aku datang oh nyaut akan ku jadikan permaisuri apa? Permaisuri kok nang omah dasaran. Ngono dasar ya bolong kabeh. Tangan tengen nyekeli ulek, tangan kiwa nyekeli susuk ya Allah. Ambune brambang bawang tiang mriki nggih ngoten niku. Padha karo aku, Bu. Mboten napa-napa insyaallah besok kita jadi bidadari surga Allahumma. Amin amin ya rabbal amin. Niku sing pertama tazaka niku piyantun ingkang purun zakat. Sing nomor kalih dipun pestani tazaka menawi kula panjenengan saged birrul walidain. Birrul walidain niku bekti terhadap orang tua. Mulane nalikane wulan Ramadan waya akhir pun pungkasan kathah ingkang sami merantau niku padha kondur, sami padha mantuk, sami padha wangsul. Mergo pengin bekti kali wong tuane. Wong tuane disangoni, wong tuane di THR-i, wong tuane ditumbaske jajan, ditiliki mawon
wong tua niku pun seneng. Maka kula panjenengan jangan sampai menjadi anak yang uququl walidain. Uququl walidain niku anak ingkang durhaka terhadap orang tua. Arep wong tuane pun sepuh kluthuk, tetep niku wong tuane awak dhewe. Mula wong tua niku diibaratake kados Al-Qur'an amoh. Amohe kados napa? Wong tua mboten angsal ditelantarno. Quran nggih ngoten, Quran amoh niku gak oleh ditelantarke. Kedah disimpan di tempat yang bagus, tidak boleh diinjak-injak, harus dimuliakan. Lho wong tua tambah tua kudune saya dihormati, mboten saya ditelantarke. Tapi nyatane akeh anak padha nelantarno wong tua, akeh anak ora sabar nggo ning ngrumat wong tua. Kathah napa kathah? Panci wong tua niku nek saya tua niku kadang saya angel. Nggih napa mboten? Tapi saya tua kula jenengan kedah saya sabar. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā. Wong tua kok pun tua, pun sepuh, pun ketinggal wane, pun ketinggal ubane, nggih. Niku awak dhewe kudune sing sabar. Mboten kok malah nyentaki wong tua, mboten kok malah ngamuki wong tua. Kadang awak dhewe dadi anak ora sabar, nggih napa mboten? Wong tua cerewet ngono awak dhewe ora sabar. Wong tua kan pengen cuma didengarkan, ditemani, didengarkan, direncangi. Mergo wong tua semakin seperti bayi bocah malih. Bayi niku pengen ditunggoni. Nggih napa mboten? Anake kula niku setunggal tahun Bu nembe. 13 bulan lah. Ketika dia tidur niku nek tak colke kula tinggal teng kamar mandi napa kula tinggal nyapu ngoten mawon nangis. Nembe kumpul ngoten kok dijarke mboten dililing, mboten diajak ngobrol ngono ya nangis. Wong tua ya ngono. Duwe anak tapi anake gak tau niliki mrantau ya ono ya nek gak tau mulih nyangone ya babar blas. Wong tua ya nangis. Gusti. Ya Allah kakku. Duwe anak pitu kok ya ora ono sing ngiling karo wong tua ya kok. Ya ana ya ini brontor ana sing mulih ya kok. Padahal ngono kuwi awal-awal brontor ngono ya tak sangoni akeh kok. Niki wayah riyo ya ora ono sing mulih ya kok. Ya Allah ya Allah. Ya Allah. Ono ya mbak aku ngejawabi. Ya Allah ora usah nangis. Ala piye ora nangis leh kok. Ngene iki lho wayah bodo kok. Tangga-tangga ngono omahe adem kabeh mergo padha kumpul ya ana kipase kok. Awak dhewe ngene iki ora nangis piye sumuke kaya ngene kok. Ya Allah. Kipas sing duwe lah tapi piye wong anjene ra duwe anak, duwe ra ono sing ngirimi ya kok. Ono listrike dipateni karo PLN lah. Ora yo kipase mati. Sumu ngene aku, sumu ngene. Kaku ngejawab, wis gombah, ora usah gresula iki lho ana tisu. Gunane tisu ki lha apa langgo ngelapi kuwi to. Tak lapi rene lho diuti. Ya kok alhamdulillah iso ana tisu ya. Mboten apa-apa. Mboten usah diuripne mboten apa-apa. Paling delok meneh ya rampung niki. Ya Allah, ya Allah. Halo. Tangisan tok wong
anak ya Allah leku. Aku ngene iki pengen ketemu anakku kok ya alhamdulillah. Untung kok duwe tangga wong domban ya kok. Niki mang aku nangis banter tanggane mara terus diuripno. Nek ra wong domban gak ana banget tapi aneh. Aja nangis sing banter gombah. Ngono nek ndungu tangga mara meneh ora apa-apa ben padha mara kabeh. Sapa ngerti mara rene donga nyangoni 100.000 100.000. Ya Allah leko ngono biye tak rumati temenanan kok aku le ngetokno ngono ya ngeden-ngeden temenanan kok. Anak pitu ya metu dalan siji kuwi kok. Ping 7 lengku ngeden kok. Mari ngeden yo dijahit larane kaya ngono kok. Ya Allah barang gedhe duwe dhuwit dhewe kok ora padha eling karo wong tuane ya kok ngerti yo ngono arep tak balekno meneh nang jero weteng kok. Tapi wong yo ora iso yo piye meneh wis sabar gombah sabar. Aku wis tak sabar kokong ya Allah ndempien ta rumati mangkat sekolah tak sang ngoni nanging bareng saiki karo wong tuwa lah kok padha lali ya Rabbi bil Mustafa balik maqam sidana wa'fir lana padha lali ya Rabbi bil ya Rabbi bil Mustafa balik maqam sidana wafir lana mamado Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dados PR kawula panjenengan sebagai seorang anak kudu sing sabar anggenipun ngadepi tiyang sepuh. Bu, Bapak, wong tuwa niku mboten tiyang Pati, mboten tiyang Magelang sami. Nggih, nek cara desene kula teng Wonosobo mriko, amargi kawula riyen niku mondoke teng Wonosobo. Kula kuliah nggih teng Wonosobo. Yang namanya orang tua punya penyakit sama, namanya penyakit Alzheimer. Nopo? Alzheimer. Nek cara bahasane wong Pati pikun. Nek cara mriki nopo? Sami. Wong tua pikun. Mpun dahar ngono jarene ya durung dahar. Nggih napa mboten? Pikun. Mula ngadepi wong pikun ya kudune sing sabar. Niki tugase anak. Halo. Lah mugi-mugi mawon awak dhewe niki dadi anak sing sabar. Mula sinten anak kok ngasih wani durhaka terhadap orang tua, uququl walidain. Mula siap-siap dipun wales kalih Gusti Allah, bukan hanya di alam kubur, bukan hanya di akhirat, tapi teng donya pun wonten walesane. Benten kalih maksiat lintune. Menawi awak dhewe ninggalno ibadah, Mas. Jarak ora salat, jarak boten poso. Nyatane yo rezekine jedo lancar kabeh.
merantau yo duwite mberah ngene mboten. Raposo 30 dina nyatane mulai yo duwite akeh. Soale walesane mboten teng donya mboten, walesane teng akhirat. Walesane teng alam kubur. Paling nek ra sembayang ngono yo ngesu nang alam kubur diparani ula ngono kuwi. Jenengan wantun tah karo ula? Parani yo parani ula, diparani kala jengking. Sing paling ngeri mana yo diparani malaikat mungkar, nakir, gewedhi dhuwur, mripate abang kaya mawa. Nek nembe matur niku abane kaya bledek. Lagi muni man rabbuka. Kok ora tau sembayang yo ndredeg. Arep muni Allah ne wong. Man rabbuka. Man rabbuka. Ora iso muni. Ayo jawab man rabbuka. Gari muni Allah ora iso muni. Tutuk kali malaikat hancur lebur serta hangus. Hancur lebur tulangnya serta hangus karena dihimpit bumi dan dibakar api, karena dihimpit bumi dan dibakar api sebagai balasan. Enak belas. Jajal penyanyi jajal. Sebagai balasan. Ya pi wong penyanyi jenengan jajalan Bu sing banter. Sebagai balasan. Ya Allah santrine idalailah kabeh ya Allah Gusti lan iki. Takoni man rabbuka bingung len jawab boten ngertos malaikat. Tutuk. Dar. Kayak apa ngono lho Kang? Ulangi. Takoni man rabbuka boten saged jawab ditutuk karo malaikat. Kedene ra iso jawab guyang-guyu ki lho jenengan ya Allah. Wes pertanyaan nomor loro, nek man rabbuka ra iso jawab saiki agamamu apa? Ra iso jawab meneh tutuk malaikat. Ngono jenengan. 100 Bu. 100. Dene takoni apa agamamu kok ora iso jawab, tak takoni maneh apa kitabmu ora iso jawab. Wis malaikat. Ampun siksa kula malaikat. Iki awake kula wis lara kabeh katulung. Kak iya apa sing medeni ngono ki lho Kang. Ayo, sing medeni ngono. Lah kok pas banget ngono to jenengan. 100 Bu. 100 Sik talah. Lah sing mara kuwi kan malaikat mungkar nakir. Lah kok suarane dadi malaikat mungkar nakir iku pripun ta suarane? Nah, ayo. Ayo ulangi. Man rabbuka. Bu, malaikat kok guyu to Bu? Malaikat domban nek niku. Leng muni ngono kok koyo sapi iku labane lho. Persis ta Bu? Iya persis ulangi lagi. Cobi Ibu, cobi. Persis ta Bu? 100 Bu. Kayak gendruwone wong domban ngono ki modelane. Man rabbuka. Tolong malaikat. Aku ora iso jawab, Kak. Aku ora iso jawab, Kak. Gedek biasa. Aku ora iso jawab
Tolong ya. Bu. Malaikat enten musike, Bu. Lho malaikat kok musiknya ono icik-icike barang kaya dadak muni barang lho ya Allah. Nika malaikat beto drum Bu saniki. Wes masyaallah. Lho jangan sing muni 100 mau pundi? Kula Bu, kula. Mriki. Sing pundi? Kula. Iki Bu. Oke, saiki tirokno suarane ula, suarane geni, suarane kala jengking nang alam kubur. Tak weni 100.000. Nggih. Nah, iki kula Bu. Ulane metu nang alam kubur. Arep nggodha, arep medeni, arep nyaplok wong sing ora tau nglakoni sembayang fardu. Ya, muni ulane. Ula, niki ula. Ula ndomban metu. Ula metu saiki kala jengkinge metu arep nyaplok. Sapa wong ndomban sing ora gelem nglakoni sembayang 5 wektu yo kala jengking metu. Jengking Bu niki kala jengking. Panci wong ndomban luar biasa. Nggih. Suara kula jengking yo. Kala jengkinge metu saiki klabange sing metu arep gubel sapa wong sing ora gelem nglakoni sembayang 5 wektu. Niki anu Bu, klabang masuk angin Bu. Klabange nembe masuk angin. Ya Allah Gusti. Iku mah kala jengking saka ngendi lah ya. Wes tak sangoni masuk angin. Kala jengking ya. Nggo tuku tolak angin nggih. Alhamdulillah. Tasih sinten sing jenengan beto niku? Kene jenengan niku nah. Ngek ngono niku. Ngek. Kala jengking niki Bu. Nggih, kala jengkinge ngene iki. Nah, Jaza. masyaallah. Jaza kumullah Bu. Nggih. Nggih, ahsanal jaza. Nggih. Matur Sinten ingkang badhe nambahi? Monggo. Bu, tak betake kathah. Monggo sing perantauan mriku niki nami badhe nambahi. Monggo sing ajeng nambahi. Mbak Yara napa ajeng paringake kula sing wau 100. Mboten napa-napa nggo mriki. Nggih. Pak, ngapunten. Dalem Bu nggih. Ceritane kula iki arep meden-medeni wong ngono ben rada wedi titik padha tobat gelem sembayang. Kok malah digawe lucune kaya ngene iki ora padha wedike karo sisa kubur kae. Ya Allah. Nggih. Dur pripun Bu kula lepat Bu. Ya tak ngapura kok pangke. Agorene njaluk. Paringi ngoten lho Bu ana godhong lebokno ya ora masalah. Monggo Bu. Ana krikil. Napa-napa? Oh keliling ngoten nggih janjane nggih. Keliling apa Pak? Ya Allah. Amal. Paring-paring saikhlase nggih, heeh. Ana sendal lebokno, ana krikil lebokno, godhongan lebokno. Pak jenengan mau to dadi malaikat ngono ta ceritane. Mari ngono kan dadi ula, dadi kala jengking apa sakit dadi ngemis-ngemis ngono nggih. Ya Allah. Moga-moga niku saikhlase niku. Asal pinten jenengan? Diparingi temenanan jenengan niku. Matur suwun nggih, matur suwun riyen kalih jamaah. Kok angsal kalih. Ning nggih lumayan Bu. Nggih lumayan nggih tumbas teh ngono kuwi ya. Ah matur nuwun nggih Bu. Nggih sing niki pun deleh teng mriki tak paringi donga mugi-mugi sehat selalu. Amin. Dongake malih ta sing nggih maringi. mugi-mugi
Iku kaya Bunyai. Nggih, muga-muga Bunyai sesuk ngejeki kula sak kanca. Ngaten Nggih, niki siap. murah-murah mawon. Nggih. Larang Bunyai nek kali niki. Padahal kula niku mboten arep mboten saestu. Boten Yakin. to, Bu? Yakin saya yakinnya. Saya sampai luar Jawa, dugi Lampung, dugi Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan. Mboten nate narif kula. Nyepinten. Dalam. Saya itu pertama tidak pernah menarif. Nggih. Dua, saya tidak pernah tahu isi amplop saya berapa. Ancene transfer are ngono ki mesti. Ndak, saya tidak pernah meminta transfer. Saya tidak pernah meminta DP. Kula nggih mboten ngertos pinten isi amplope kula. Soale pesene guru kula menawi angsal bisyara nggih disangoni kalih panitia ampun dibikak langsung. Mengke ndak dadosaken awak dhewe ngertos isine piro. Nek kathah engko ewoh, nek sithik kok kurang mengko gelo. Lah pripun yai kula ngoten. Wis dadekno siji, nek sampeyan butuh angger dijipuk. Butuh nggo nyangoni supir ya angger pendhet nggo sangoni nyupir. Butuh bensin ya angger nggih tumbas bensin. Sing ngoten niku malah sing mboten bakal telas. Nek mbok buka bencangoni mbok buka mbok itung, mbok buka mbok itung, mbok buka mbok itung. Lho tek semene. Lho eko tek semono, ndadekno gelone ati, ndadekno ora ikhlas le ngaji. Tujuanmu mengko dadi keliru. Ngoten. Tapi benten nek kalih niki kan panci bekerja, Bu. Profesinya memang seperti itu. Penyanyi sing saged ngorjen nggih ngorjen ya ndak apa-apa wong panci kudune dibagi nggih napa mboten dibuka ra apa-apa mengko lek bar iki ra usah dibuka delikno ora mesake kanca-kancane tapi nek kula kados mekaten nggih mugi-mugi mawon pandongane saking panjenengan sedaya mugi-mugi saged istiqomah ngoten nggih amin Allahumma lan niku ya Allah ditakoni malaikat ora bisa jawab mergo ora tau salat mboten nate poso, mboten nate ngibadah niki bahaya. Halo. Hai. Niku alasane nyesuk ingkang padha nglampahi maksiat-maksiat, tapi maksiat ingkang setunggal niki uququl walidain. Nglarakno atine wong tua, nyentak wong tua, musuhan kali wong tua sebelum kita dikirim di alam barzah di alam kubur, maka siap-siap akan mendapatkan balasan di alam dunia. Wonten sing didamel lara mboten mari-mari. Ngantos sak sedone tasih lara. Bahkan lesane kaku mboten saged ngucap kalimat syahadat. Kados napa ceritane Alqomah. Barang nikah mbon boten nate ngrumat wong tuane malih tilik mawon pun boten nate mergo wedi karo bojone. Kadang wong lanang kuwi ngono, kekere kaya apa nek karo wong wedok mengkeret. Arep nang ndi, Pak? Arep niliki mae, ra usah. Tilik mae kok terus. Iling bojone arep riyaya ya butuh gamis 3. Gamis 3 kuwi regane larang. Aja mbok emeh sing mbok pikir lho niki wong tua manut bojone napa anak lanang manut bojone njuk lali karo ibune. Alqomah delalah sak sedone niku sakit Bapak Ibu. Bahkan lesane kaku mboten saged ngucap kalimat Allah. Angel gone sedo angel. Sebelum mendapatkan ridhonya orang tua, sebelum mendapatkan maaf dari orang tua, angel nggone sedo. Naudzubillahi min. Lah akhirnya Alqomah saged sedo, saged ngucap kalimat Allah ketika ibunya sudah ikhlas, ibu empon ridho, sampun maringi ngapura, nembe saged Alqomah sedo. Wonten delalah yo sugih duwite berah tapi mergo uququl walidain durhaka kali tiyang sepuh karo keluargane mboten akur karo bojone padu.
Anak delalah niku nggih di sekolahno mboten lulus, di pondokno ya ora kuat boyongan kon ngapalno mboten apal-apal. Lah Bu Alip aku iki ngono yo ngrumati maratuwa kok Bu Alip. Endi lek wong nyatane aku ngrumati maratuwa IP-ku sing gak tau ngrumati maratuwa duwite berapa Bu? Aku iki lho sing ngrumati wong tuwa Bu, ya ono ya hene, dhuwitku entek nggo ngrumat maratuwa tok. Dhuwitku entek nggo ngrumat wong tuwa tok. Bingung arep nyari klambi ora iso. Mungkin memang rezekine kula jenengan ingkang seret tapi diparingi rezeki berupa yang lainnya. Delala anak kula jenengan mondok betah. Nggih. Ngapalno Quran setahun saged 3 juz, saged gangsal juz. Wonten sing 4 tahun khotam Al-Quran, wonten sing 3 tahun katam Alfiyah, katam Qawaidul Fiqhiyah, ana sing iso maca kitab, wonten sing saged ngaji Quran. Lho niki rezekinya di hal-hal yang lain. Niku mergo awak dhewe purun bekti kalih tiyang sepuh. Pundi ana anak kok gelem ngrumat wong tua, insyaallah rezekine lancar barokah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Sing terakhir. Dipun wastani zakat tiang ingkang suci pertama purun zakat, sing nomor kalih purun birrul walidain, sing nomor 3 tarkul maili ila dzulumat, napa niku ngadoi perkara-perkara dolim. Awak dhewe ketika bulan Ramadan secara tidak langsung pun diajari kalih Gusti Allah. Ramadan niku mboten ngempet saking mangan ngombe tok, tapi ananging ngempet saking perkara-perkara ingkang boten sae. Dimpet lesane, nggih. Tapi kan kadang awak dhewe poso gur iso ngempet mangan ngombe, tapi dereng saged ngempet lesane. Apa meneh 10 terakhir bulan Ramadan. Ya Allah, ngono weruh Siti nganyari gamis, weruh Tun nganyari gelang, weruh Sri ngono ngecet omah. Delalah awak dhewe iki bojone ora iso ngewenehi apa-apa. Nang ati rasane gondhuk, mari ngono digawe story. Memang nasib. Apalah artinya hidup bersama kalau tidak ada sayang di antara kita. Lah ya Allah, akhirnya padu karo bojone. Kuwi lho Mas Siti lho Mas arep butuh iso nganyari klambi Mas. Lah aku ki arep butuh blas, ora mbok tukakno klambi ki janjane sampean sayang ambi aku apa ora leh Mas. Sing lanang jawab yo sayang no Dek. Nek aku ora sayang sampean yo ora mungkin duwe anak 5. Nyatane anak 5 yo wis gedhe kabeh iki lak bukti sayangku to Dek dadi yo. Lho nek sayang kira ngono carane lho Mas. Niku nek sayang mbok ditukokno klambi ngono ki lho Mas. Wong saiki yo gamis yo apik-apik kok Mas. Gamis kok pati kene lho sing apik jenenge gamis DYN sing gene dienggo Bu Alip iku lho apik-apik kok Mas. Regane yo ora larang banget ora Mas. Saiki ora kudu nang pati nek tuku gari nang online ngono diklik yo teko kok Mas. Sing penting mbok cawisno dhuwit 500.000 ngono yo ana tukang paket tekan omah. Lah kok 500.000 le Dek, 100.000 wae ora ana. Lah iya ngene iki aku dadi wong wedok kurang sabar ya apa le Mas? Weruton ngono nganyari gelang ndek wingi lho Mas saka pasar nganyari gelang-gelange 3 Mas gede-gede kabeh. Lah aku jangankan gelang karet beran duwe kok. Gamis ngono ora mbok tokokno ya Allah le Mas nek gak ino sing regane 500 mbok 100.000 ditukokno to Mas. Aku niki kurang sabar apa ngadepi sampean le Mas. Niki aku sabar banget Mas, tapi piye meneh arep njaluk pegat kuwatir ora payu. Ya Allah akhirnya padu dirungokno kalih anak mboten sae. Nggih napa mboten? Lah niki mulane wayah Ramadan kala wingi keadaan napa mawon kula jenengan dikongkon ngempet saking perkara-perkara dolim. Dolim niku napa mawon sing larakno atine wong liya berarti dolim. Jimuk barange wong dolim, jimuk duwite wong dolim, apa meneh jimuk bojone wong. Sing ngoten niku wonten. Mundhut bojone tangga wonten apa kathah. Sing ngoten niku biasane setri napa jaler.
Kali-kali ya Allah. Halo. Tanah desa dipundhut, tanahe tangga dipundhut tanpa izin. Lho niki ciri-cirine wong sing zalim. Ngrasani wong ngomongke wong zalim. Mula kula jenengan pun diajari kalih Gusti Allah, selain ngempet mangan, ngempet ngombe teng sasi poso kudu ngempet saking perkara-perkara kedzaliman. Apalagi kita sebagai seorang perempuan, Bu. Yang namanya perempuan, seorang ibu harus punya tutur, uwur, kalih sembur. Ulangi, pertama nomor kalih nomor 3 pinuk karimuni ur. Ulangi malih, perempuan seorang ibu harus mempunyai tutur, kedah gadah uwur, sing nomor 3 kedah saged sembur. Tutur niku omongan ingkang sae. Ibu kedah ngajari omongan-omongan sing sae teng putra-putri ini. Lho wayah bodoh, Pak. Delalah anake gur disangoni 20.000 karo simbahe, delalah anake ipit disangoni 100.000. Ngono ya mentolo. Dek ki mang sangoni piro, Mbam? 20.000, Mama. Cuma 20.000. Iya Mama, ini loh uangnya 20.000. Ya Allah, mbahmu iku ancen yo ngono kuwi, Dek. Nek karo sampean kuwi lho delok dulurmu wedok sing saka Jakarta disangoni 100.000. Wes ngisuk nek kon dolan mbahmu ora usah makan. Ngoni go 20.000. Karo putune kok dibedak-bedakno. Padahal to, Dek, sing gene ngirim sego kuwi lho Mama. Sing gene masakno mbah lho Mama, Dek. Tantemu sing nang Jakarta ki ora tau kirim apa-apa. Ngono kok mentolo ya Dek mbahmu, Dek. Ya Allah, Mbah jahat ya, Mah. Akhirnya kan anak seperti itu. Karena tuturnya kita sebagai perempuan, sebagai seorang ibu tidak baik. Bukan ngandani anak malah ngompor-ngompori anak. Mula wong wedok tuture kudune sing sae. Sing nomor kali kudu gadah uwur. Uwur niku napa bekal. Kudu iso nyangoni anak kula jenengan iku, Bu. Lah Bu Alif aku dadi petani, duit rapate akeh, pripun carane kula nyangoni? Nyangoni mboten sekedar nyangoni uang, tapi nyangoni skill. Skill niku apa ya? Keahlian. Skill ku yang beda skill. Skill itu keahlian. Ngeten. Kula niku bapak ibune petani. Bapak ibu saya petani, kados mriki wonten pantun kathah nggih. Berarti mriki nggih petani padi nggih. Kadang nggih nanem pantun, kadang nggih gandum, kadang nggih semangka. Zamane kula sekolah sanawiyah niku bapak niki dereng gagungan montor sing sae. Montore niku det niku montor napa niku? Ya niku lah pokoke. Kula dijemput ngagem montore det ngajenge bapak niku wonten taoceke. Taocek niku sing ngambune kecing niku lho. Apa ya kalau orang sini bahasanya apa ya? Bukan tai kucing. Sing tinggi nyombor sapi niku lho. Apa sih? Kok klepon? Katul, Kak, mboten katul. Nggih pokoke niku lah. Ampas. Nah, ampas. Ambune kecing wonten banyune nyiprat teng seragame kula. Gurine kula, kanca-kancane kula diguyu kula, Bu. Tapi bapak ibu saya tidak menyerah. Nek awak dhewe dadi wong tua ora bisa nyangoni duit secara maksimal, jangan biarkan anak kita hidup tanpa bekal sedikit pun. Akhirnya kula disangoni kemampuan. Delala bapake kula mondok teng Jawa Timur, kondur niku diken ceramah tiyang, mergo wis sibuk ning sawah, akhirnya niku wau kula sing diajari ceramah. Ke tak warai nduk, sing nulis no materine ibuke kula, sing meksa ngapalno ya ibuke kula. Arep dolan nang ndi? Teng mriko Bu, gawa kertasmu apalno. Ibu ra iso ngewenehi apa-apa, ibu isane gur ngewenehi bekal iki. Lah keahlian niki sing ditularke bapak ibune kula kagem bekal kula urip. Kalau panjenengan nggih ngoten ora kudu dibekali ceramah mboten.
Jenengan kemampuane napa niku paringke putrane. Kula sagete masak balik nggih niku masak tularke. Nduk, tak warai masak, Nduk. Ngesuk men dadi koki sing handal, nek dodolan ben wong padha seneng soalé masakanmu enak. Nduk ibu ra iso ngaji, ibu isane ngono dandan, tak warai make up nduk ngesuk ben dadi MUA terkenal. Iso dadi buka dalan rezekimu. Lho niki, kemampuan apapun kita tularkan kepada anak kita. Ora kudu kemampuan ceramah. Niku sing nomor 3, seorang ibu kedah pinter sembur. Sembur niku ndonga. No, mula ibu jangan pernah pedot gone nyuwun teng Gusti Allah kersane anak turun kula panjenengan dados anak ingkang sholih sholihah amin Allahumma amin amin ya robbal alamin. Semoga semuanya yang hadir pada hari ini ditakdir Allah menjadi orang yang sholih sholihah, termasuk anak turun kita menjadi anak yang sholih sholihah, pemuda-pemudi Domban Sukosari Magelang menjadi pemuda-pemudi yang sholih sholihah, saged berkahi desane Allahumma amin amin ya robbal alamin. Niki doa dipimpin sinten? Kula menawi doa dipimpin kula monggo sareng-sareng jumeneng rumiyin. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Habiballah. Tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi sarab. Tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi tala'al badru alaina min saniyatil wada wajib syukru alaina mada'a lillahi tala'al badru alaina min thaniyatil wada wajib syukru alaina mada'a lillahi marhaban ya marhaban ya nurul aini marhaban jandal Husaini marhaban marhaban saran marhaban ya marhaban ya nurul aini marhaban jandal Husaini marhaban marhaban. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Nabi salli wa sallim ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal Alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار
النار والعفو عند الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب هب لي من الصالحين رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا وذرياتنا وأزواجنا وخصوصا masyarakat Domban Sukosari Magelang min ahlil Quran wa hafidil Quran wa hamidil Quran wa ahlil jannah wa ahlil ibadah wa ahlil ilmi wa ahlil sadaqa wa ahlil taqwa wa ahlil khair wa ahlil syiha wal afiyah wal salama fid dunya wal akhirah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Allahumma hasil maqasidana maqasid dunya wal akhirah al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbi ufirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Saderengipun kondur dalam nyuwun tulung bantuannya, tangan kanannya diangkat. Kanan, kiri, kanan, kiri, Dada. tengah, dada. Matur suwun ingkang kathah nyuwun pangapunten bilih wonten ucapan kelakuan ingkang kirang sopan. Nyuwun ikhlasipun sedaya manah panjenengan ikhlas nggih. Alhamdulillah panjang umur sehat